Besok ketemu aku di Jawa Tengah. Lah, karo Apro malah lo malah karo Apro. Lo. Wani, Bro. Wani ya. Kapan iki? Karo Bar iki. Yo bar iki siap. Saya di Jawa Tengah, Bro. Aja lu ngosek apiye leh. Lo cemen. Mendele ya? Biasanya mendele kok iki ora wani mendele. Mendele nang ndi iki? Apa muncet Apa wedi kowe? Apa wedi? Wedi kowe. Wedi kowe. Wedi karo ta ya? Hah? Jojis. Wani rono ora? Wani rono ya. Ketok ae kudu ngising kok. Apa sih puter ya? Kowe ada teko. Woi, pelanggaran ya. Mas Husain selalu kita itu selalu konsisten. Oke. Orangnya itu sportif, konsisten. Kita itu di sini itu ya dikontrak. Kalau saya dikontrak ya, saya melarikan diri, saya bisa bikin apa pun pada itu. Oh, kowe yakin menang ora iki? Menangnya aku yakin menangku ya. Hah? 10%. 10%. Ya. Kok ngene kowe? 90%. Kok ngono? Cek aku dewi dieteng sikalisasi kok ora katanya. Tapi tano iki penting cuan. Sing penting mati ya. Kita ini itu harga diri. Woi, ngono ya, lanang ya. Gua kalah mbok menang tenek wani, Bos. Minimal gede apa IC, Mas? Semodo ah. Lemes sampai Lemes. Aja koyo ketak-kete.